Lu kan bisa dengar madang nek. Yes, ngarep kene. Ayo, tak. Lawan udah koyo ngene kon mimpin iki. Hadap sini sayang. Sing repot wis akeh. Duduk loh, bagilah duduk. Iki kesibukan wanita. Kamu kita jungkirno. Wes selesai. Oh yo sampe bagi yo. Wanita lho guys. Silakan. Pegang mana? Badan ini mana? Seger banget. Aku